Hei, Prabu Kresna. Umi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon kowe to Supala sing gawe ontran-ontran ana negara Ngamarta iki kowe. Iya, aku sing goleki kowe Prabu Kresna. Supala wis titi mangsane kowe goleki aku Supala. Hei, Ratu Dwarawati. Jare kowe Ratu Kondang Titis Wisnu. Jare kowe kondang ratu pinter. Jare kondang duwe gegaman ampuh. Mara age tamakno ning aku. Prabu Kresna. Kowe nemplek Pandhawa mbok apik-apiki. Pandhawa mbok rengkuh bedhek-bedheke. Mau kepengin barange Drupadi kaya ora ngerti kelakuanmu enono. Wah, dalah. Ya, sak karepmu Supala. Supala. Wis titi mangsane kowe bakal sirnakne Supala. Wah! Dara kula Bratasena, Gus. Sampun paripurna lampahan sesaji Raja Saya. Sembada ingkang jinangka, jumbuh ingkang ginayuh, basuki ingkang kaesti. Dumateng para sutresna budaya, kula sak kanca haik budaya kathah kekiranganipun saha kalepatanipun anggen kula ngayahi pakaryan menika. Mugi diagung ing pangaksami, Gus. Wah, iya. Lan malih mugi-mugi sanggar satriya wasis tetep kuncara anjaying bawana laris tanggapane. Muga-muga Mas Pier lan Mak Jangkung pinaringan bergas waras sehat wal afiat, murah sandang lawan pangan tinebihna ing memala, cinikal ing sial dangkal, cinaketna ing kabegjan, Gus. Iya. Mula dina samangko bungah-bungah ing ati kok joget ladrangan ning kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Gus.